Kusik kok. Iki kowe apa piye? Aku ya ora paham. Ora paham piye? Aku meng donga ta, Tru. Heeh. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije. Uije ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Pedro. Pedro. Ayo Tantra. Ya. Wonten dawuh sinuwun. Iya. Pedro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Pel kita kok beli kita. Ngawur. Mungsuh Baladewa ki mergo aku tok kongkon mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Mulur ya. Kok nganggo gelang barang iki. Truk. Belah iki merke. Wah keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun Mandura to. Sinuwun Mandura mbok didelokke omongane. Kusik kok. Iki kowe apa piye? Aku ya ora paham. Ora paham piye? Aku meng donga ta, Tru. Heeh. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Pedro. Ayo Tantra. Ya. Wonten dawuh sinuwun. Iya. Pedro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Pel kita kok beli kita. Ngawur. Aman suramanton cek, Tru. Goleke pusaka kok, Tru. Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggone golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya. Yo. Pusaka kok apem. Iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apem. Nah. Kowe tau ana Baladewa nggawa glathi pramuka. Wagu ya, wagu. Ora ana, Tru, wis terserah apa. Pedro Kandang Malo wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban wedhuse disiapke. Idus kowe. Ora ana e, Gong. Watonyo lho. Bambu runcing. Oh iya. Bambu runcing. Kok ya ana ari cilik banget lho. Engko nek goleki gareng malah ngrekoso. Yo, yes, anane iki, gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, heeh. Maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki, apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa.
Aku ora oleh ngentoki omongan, rasah. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Panon maning jangan sekencan panon. Iblis lanang. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Nule nang mburi? Ora. Panos maning jajanan sultane bawane iblis lanang. Jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oke. Sapa-sapa dukane? Ayo, Baladewa, mungsumu iki Prabu Bale metu. Iki apa iki? Iki aku kok ngedep kaca iki. Wih. Ayo, Amo Suramrata, Jaya Dimeja. Wah, setan. Lah iki suarane iki ra Bagong ta iki. Aja ngawur. Iki Prabu Bale metu. Kowe cangkemmu ayo jojo nenggala modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah, setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecup pipine. Wah, setan ora setan asli takon apa? Kowe Bagong modar. Iya. Nenggala ora temomo ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugara karo gletek tengah kurban lagi. Woi aja lah. Petro. Wah, sia-sia tenan ta siji iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Petro kantong bolo. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu, Petro. Aku golek lesung. Goleke lesung. Goleke gaman, Tru, aja sembrono. Kowe wis mangkat? Oh nggih, ngestaken dawuh. Wah, jan kok tandange dapi-dapi cerewet. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembroblos urang-urang bejane totoh nyawa ya padake. Lho. Kuwi jebol cagak gendera ngendi kuwi? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, guys, ngono. Iki to. Ganggu wong ngombe es. Bayar urung. Omong nek sing bayar aku ngene to. Iya. Weh, wong kok ngleleki ra jamak-jamak. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 Wah. 500 kok apa-apa arep dituku lho. Iki kok isih tak nggo nukoke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Truk. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso, Gong? Ketindihan sewengi. Peredaran darah ora lancar. Abuh. Diapune. Ndang ngono. Ayo, Baladewa. Iki apa iki? Iki toya. Oh, cuwang ya.
kondur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe. Lho, iki nggawa gentering apa? Hocah. Wucet jawang. Wah, setan iki Bagong ngising-ising aku tenan iki. Iki nek ditonton wong kaya Baladewa polahe kaya wong edan. Aho aja. Wah, mutar ya iya. Prabu Kendel. Koko Prabu. Koko Prabu Kendel. Oh, Prabu Kendel. Koko Prabu raturi Kendel. Koko Prabu sampun kados mekaten. Kresna. Koko Prabu. Kula ingkang rayipun Kresna. Ah, jagen Dewa Bathara. Andiku bocah berasa. Kula aturi sareh ora Bu. Iya, iya. Hah? Saren, sareh. Lenggah prayogi. Lenggah prayogi. Iya, iya, Sayu Prabu Ndarawanti. Wis. Prabu aja ngengkep-ngengkep koyo ngene iki. Rada-rada sih. Inggih, Koko Prabu, inggih. Lenggah. Iya, iya. Iya. Inggih, inggih. Kresna, kula nenten karing dawuh. Kula aja percaya. Kula aja percaya kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, inggih kula ngertos, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sare. Yo, yo, Kendel. Yo. Ora gelem Kendel mung duwe Senjaki. Iya ya. Weladi Mas Senjaki. Inggih. Kadangipun Kakang Garbonata. Garborusi. Edan. Wah, bengi iki aku di gawe isin karo ponokan-ponokan iblis kuwi. Kresna, kepiye kabare? Kresna, kula wonten maring adawuh. Piye ndang lara temen? Lakon tak dawuh karo Lesmana Mandragumara. Aku ki sing dawuh karo Lesmana Mandragumara. Aja percaya karo kowe. Gawe pandal maning Betari Durga. Hus! Lambemu dhewe. Koko Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi Kendel Koko Prabu. Iya, senjakipun Kakang nyuwun pangapura. Nggih boten dados menapa. Sing gedhe pangapura kita, senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja kita. Bahasane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa kuwi aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, percaya aku apa karo mrimu. Aku gah kaya ngene iki. Koko Prabu. Piye? Badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kaliyan Endang Loro Temon. Oh, terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten? Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun Endang Loro Temon ngaton temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. Lho, njaluk pepanggil? Inggih. Apa Kresna? Apa Kresna? Koko Prabu Mandura ingkang menika Kendel Yen. Siap. 86.
Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandiranan kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti Wanara Seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klebu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Pangombyong Dewa Bagus. Gamelan Lokananta dinabuh Ratu Sewu Negara. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Sri Bala Dewa Narpati tuwe nareswara Kresna langkung kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Oh. Wah, yo. Yen adan saktenane abot nanging tetepun kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggakan wonten Koko Prabu. Yo. Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-atos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srastran pinanganten kakung. Inggih, ngestaken dawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Sri Bala Dewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Ong ira wang-wang. Oh Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu, lho kok kaki? Yayi Prabu Sri. Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Temanten kakung nggadahi pepanggil, temanten kakung nggadahi reruba. Reruba menawa? Reruba ya wae. Pepenginan mengkono, Yayi. Apa ingin dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Ngarepe temanten kakung dibeksani Wanara Seta. Kethek putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Kula niku ya ora ngerti. Ayo salin piye? Lek dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar-mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet. Kok ngerti-ngerti dadi kaya ngeten iki lek salin piye? Truk. Gong,
Goleki bakule es kon bayar sik. Ki nek ora bayar aku ora entuk rene. Edane kono 100 ndek susu ora? Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku lek salen piye, Tru? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah tak kuwatir, tak puja muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten bali yo, Bagong. Dalem sinuwun. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane. Lho iki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndak aturake marang Koko Prabu Mandura dereng. Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nite gajah ing bisa tata jalma. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh Alapa bapak iso mujuti kabeh sing dikake sinuwun Kresna. Petra, nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi gone bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih matur suwun. Gong, kon bayar sik. Cerewet kowe ngopo ta? Ana sing ngekeki iki lho. Nek krungu mes ora dikeki to Petruk? Mboten. Bangeten kok kowe iki. Cangkeme. Mana krungu iki lho. Isine 500 nggo rebutan. 500 iki akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Senengane ora kok nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakangne engko ora tak wani meneh. Nggih, nggih. Oh, Petruk wis. Kon nyuwun pamit kula tok golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya ana kawan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikeki Bagong, mboten. Nyotampan ana. Kowe dhewe peken dhewe, dienggo jajan dhewe. Wah. Mulai. Aku hus. Wes kok. Kowe urung moh. Ya wis. Ngono kok. Pareng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur Bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana mburine gamelan Lokananta ditabuh para wiyaga. Ratu Sewu Negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mengke ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata pengrite Dewa Bagus kali gamelan Lokananta kali anu nggih Ratu Sewu Negara ya. Heeh. Sing nabuh? Iya. Sindene pira? Sakarepmu. Pun nggih, iya. Bareng iya. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Swasa Puscindhe. Engko rak rene meneh kae. Wong arep njaluk dhuwite kok bola-bali. Waduh, perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan po? Heeh.
pajake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna sertifikat. BPKB. Tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke ning dompet. Mbok menawa butuh sak waya-waya ilang kabeh sak duwite. Duwite pira? Manut. Lho. Manut dengkulmu mlocot kuwi ora. Sampun nggih, Den. Ya sing ati-ati banget. Nggih. Ya contane, Tru. Ya. Pangestuku tampan ono. Nuninggi. Enten apa, Den? Ah kok sami rawuh enten Karang Kadempel. Miturut kabar ingkang ndak tampa, lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu. Wondene ingkang kawiwaha Tananaya kejaba mung Bambang Senet. Nanging teka durung ana tandha-tandha lamun Kyai Semar bakal duwe gawe mantu ketitik Karang Kadempel isih katon sepa sepi sepen kahanane. Nembe mawon kula utusan kali Petruk kali Bagong wigatos nglamar manten putri. Manten putri saka ngendi Kyai Semar? Putranipun Sinuwun Ndarawati. Kacariyos Sinuwun Ndarawati pikantuk putra angkat namipun Endang Lara Temon. Mengkono Kyai Semar. Nggih. Sabanjure kepiye? Mitra taturipun Petruk. Niki nek kula ngomong utawa kula matur mengki nek Senet nganti krungu bocahe kagol. Kula wedi nek janjane pripun melih upama kula tutup-tutupi suwe ning suwe ya bocah niki mengke bakale ngerti. Sesuk ya ngerti, saiki ya ngerti. Iya Kyai Semar mara gage matura. Leh kula ajeng ewuh niku mboten sida kok, Den. Lho, ora sida sebabe apa? Petruk matur nek reruba panjaluking pinanganten putri niku mboten sak baene. Manten lanang kudu nitih gajah ingkang bisa tata jalma, ngarepe dijogeti wanara seta, mburine tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara. Pangirite Dewa Bagus. Kula niki wong sekeng, kula niki wong ora duwe. Semar niku mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok dadi kula kudu ngaturake panggil sing kaya ngoten niku leh kula ajeng golek teng pundi ora coba. Smareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing jagat wasisaning Ubathara. Kakang Semar apa ingkang sira aturake mau sayekti Puntadewa wis tanggap? Pun tanggap pripun? Gajah ingkang bisa tata jalma Tananaya kejawab mung kadanging Kadimas Werkudara. Ya kuwi aran Gajah Setu Banda. Wanara Seta ingkang bisa njoget amung Kakang Mayangkara ing Kundalini ya ing Kendali Sada. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Puscindhe Parijata Kencana papane ning kasuwargan ya papane ana ing Suralaya. Wondene Nalindra Sewu Negara Tananaya kejaba mung ingkang ngreksa Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna. Kakang Semar lamun sira utusan nglawan Pandhawa lan putra-putra Pandhawa tangeh bakal gagal nggone Kakang Semar nglakoni sarta bakal duwe gawe mantu. Bambang Senet bakal kelakon dadi sarta mengku garwa putri saka negara Ndarawati. Kakang Nayantaka mareka den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani. Neng kula mboten ajeng wantun. Wong sampeyan niku bendara kula kok kula utusan karo bendara kula niku dosa napa sing ajeng kula sandhak. Kula mboten ajeng wantun utusan kali ndara-ndara kula. Kakang Semar, aku ingkang bakal munggah ning kayangan matur Sang Hyang Manikmaya nyuwun ngampil tontonan kasuwargan sarta ning gamelan Lokananta.
yen to nganti ora kasembadan aja nganti Kakang Semar nderekke lakune Janaka. Wah, matur nuwun Den, matur nuwun. Wah, Semar. Aku sing bakal lumarap ana ing negara ing Singgelapura. Bakal nyuwun ngampil Nalindra sewu negara marang Sang Prabu Bisawarna. Matur nuwun. Siwa Semar. Aku ingkang bakal budal sowan Kanjeng Wanoman ing Kendali Soto. Bakal nyuwun ngampil panjenengane sarta kadange tunggal bayu ya kuwi Siwa Setubanda. Kanthi cara mengkono bakal rampung pakaryaning Kyai Nayantaka, Kakang Semar. Senet kula wonten dawuh Rama. Wong sing gedhe prihatine iki jebul dalane pirang-pirang. Ndara ndaramu sing arep golek srasan manten. Supaya kowe kelakon dhaup karo endang loro temon. Lajeng kepanipun ndara-ndara kados pundi? Yen to pancen kadang-kadangku wis sawiga samapta ing gati sawiga ing jiri. Dikeparengake budal dina iki Kyai Semar. Gus, ingkang atos-atos nggih Den kula antu-antu teng Karang Kadempel mugi-mugi saged kasembadan panjangkanipun ndara-ndara kula. Andya bala Pandhawa mbya gumulung. Dalem Pak. Nuwun Pak. Ndak dikira kowe ora nyambut gawe. Nala Gareng nderekno Ndara Janaka. Nggih. Petro kowe nderekno Ndara Werkudara. Wis siap. Bagong kowe nderekno Ndara Gatotkaca. Pak, sirahku mumet e. Ora usah alasan. Sebdake pecah sirahmu kowe. Oh ya, wah pajan. Ya Treya, ya Reng ya. Prapara rek mangusramya ngambreng kadi karunaning kaswase
yen aneng marga memalat kung dosang gondo astrat mojo Pedro ngopo didhawuhi bapak kon nderek sampeyan wah ngeribet tilaku lah pripun to supaya enggal ceket aku nedya matek aji Bandung Bondowoso supaya enggal prapta ana ing negara Singgela kowe ngerti ya negara Singgela kuwi dileti samudra ingkang jembar mula kanthi srana aku matek aji Bandung Bondowoso sak jangkah wis iso prapta ana ing negara Singgela. Napa kula ora dianggep ra duwe aji-aji kaya ngoten niku? Kowe duwe? Duwe. Aji Bandung Bondowoso. Kula duwe aji Maisa Jenar. Wah, yen pancen ngono ndereka sakarepmu, oke. Aku ingkang bakal jumangkah dhisik kowe nututana. Nggih, ngestakaken dawuh. Miat langaning kalangguan aglar wandaan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang nuwun sewu nuwun amit pasang Kalimantabe sampun kinten kula cumalena karena nembe sepisan menika kula sak pejagung Raden panjenengan menika sinten teka rawuh wonten negaring Singgela damel kagiat manahipun ingkang abdi pun bisa warna wah Prabu bisa warna yen ana luputku aku nyuwun pangapura
Mboten dados menapa Raden? Ditepungake yen sinuwun nyuwun priksa kalawan aku satria ing Jodipati Raden Werkudara. Jagat Dewa Bathara jagat pangestungkara. Satriya Jodipati Raden Werkudara. Ya pancen bener. Kowe lah dalah. Kowe lah. Persasat kadidene kejugurgan Wukir Sari kelemaning Samudra Madu. Persasat timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene boten kanthi kanyono-nyono, kula saged sak pejagong kaliyan Raden Werkudara. Biya. Negari Singgela menika sami keberbeken kaliyan ngumandhangipun Raden Werkudara. Nyata satriya ingkang lulus lair batosipun ateteken ati suci pepayung budi rahayu dasar kasinungan kasekten linangkung. Monggo kasekten menika kinarya memayu hayuning jagat menika Raden. Sedaya para kawula satemah sami kedanan kanjeng andika Raden Werkudara. Yo. Nuwun suwun ingkang wingking menika sinten? Dangu kaliyan kula pun satring Madukara. Raden Janganangka. Iki Petruk abdiku. Kula Petruk sinuwun. Iki Lurah Petruk. Nggih. Kowe lah dalah. Sedaya para kawula negari ing Singgela menika sedaya sami boten remen kalian panjenengan. Ait iki. Tak kira nek padha karo Ndara Werkudara ditresnani wong sak negara Singgela kok ndora seneng. Mboten. Tegesipun sami kedanan kalian panjenengan Lurah Petruk anggenipun tansah gecul kumarucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ibadah. Ah nggih. Raden wonten menapa? Prabu Bisawarna. Wonten dawuh. Sowanku ana ing Singgela. Sepisan ngaturake salam taklime mbarep kakangku. Angka loro uga salam takliming Semar Badranaya. Kakang Semar Badranaya. Ya. Apa panjenengan sinuwun wis prisa? Raden, mitra dedonganipun tiyang sepuh kula inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika Kyai Semar rumiyin nderekaken Prabu Rama Wijaya ngantos tiyang sepuh kula ugi nate srawung kaliyan Kyai Semar Badranaya. Satunggiling pamomong ingkang lair batos netepi dhateng kewajibanipun minangka dados pamomong. Yo. Yen ngono wis tau dadi tepung. Menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos. Prabu Bisawarna. Wonten dawuh. Dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan ngesaning Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati. Semar bakal duwe gawe. Lho, gadah damel menapa? Duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa? Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awel sarta anggrundel ngemuti bilih tiyang sepuh kula nate dipun mong dening Kyai Semar Badranaya. Sinuwun. Manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake Ratu Sewu Negara. Mula gandeng kekagunan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujude Ratu Sewu Negara bakal tak bayung ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Gonjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Waduh Raden Werkudara. Bombong tanpa pepindhan dene namung sak kula kemawon saged sak biyantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Raden, kula mboten badhe awel. Panjenengan Raden Pratri kondur wonten ing Karang Kadempel. Kula piyambak mangking badhe ngirit Ratu Sewu Negara. Kang mengkono aku nyuwun pamit bali marang Karang Kadempel. Salam taklim kula katur sinuwun Darma Kusuma menapa dene Kakang Semar Badranaya. Wah, yo ngestokke dawuh sinuwun.
wonten dawuh sinuwun. Paduka nimbali dhateng ngabdi para Nalindra Sewu Negari. Nggih, kula wonten dawuh. Prabu Surasekti, Prabu Sonya Sekti. Nggih, wonten dawuh. Dina samengko ketapna para Wadyabala Ratu Sewu Negara nderek marang tindak ingsun. Waduh, badhe tindak dhateng pundi? Menyang Karang Kadempel. Mastuti dawuh Kyai Semar Badranaya. Tak jaluk aja ngantos siji wae Nalindra ingkang cicir sarta kurang yen to nganti prapta ning Karang Kadempel. Lho niki. Lajeng pangatipun Paduka Gusti kula ora ketang sambawa batra lintang dadi pengantu-antune Kyai Semar Badranaya. Ayo budal dina iki sewawi kula dherekaken sinuwun. Bang Wangaruna adinetrane nganggo rapo kini dungane engkong lir wuwusing pine panca bebetoke ngayam ana mrak manguh ing pagakan ora kaya madeg ana ing kayuwangan jonggring salaka. Mangung siring sata kura kambaung kesru katite merut layut sagung praratu enget sang kapilayu sang satama ing Kakang Narada prapi mila kayiwangan katingal panas jebul wonten sowanipun titah pujangkara dalah perkencong warudayang pak pong bola ngali codhe sapa sing gawe Arjuna Sawandi inggih Kakang tumunten ngatimbalan menawi gatosipun Janaka sowan tanpa ulun timbali ana wigati apa sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun sumengko anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Iwang Adi pukulun sejatosipun namung kepengin ngunjuk atur ngersa paduka wis ulun lilani gagi matura wale-wale menapa mundi dawuh timbalanipun Kyai Semar Badranaya bilih dinten sak mangke kula kadhawuhan munjuk atur ngersa paduka Iwang Adi pukulun keparenga sak mangke Kakang Semar badhe nyuwun ngampil tontonan kasuwargan kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana boten kantun gamelan luka nanta kedah prapta wonten ing Karang Kadempel dinten menika ugi mila kelan ana dinten sak mangke pukulun menawi kedah mawi lintu pejah gesangipun Janaka kula aturaken kanthi ikhlas waton paduka pukulun kepareng maring ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika Iwang Adi pukulun Kakang Narada teka mekaten dawuhipun Kakang Ismaya nuwun sewu lho Di, nuwun sewu.
Mestinipun panjenengan boten badhe kekilapan menapa dados kersanipun Kyai Semar Badranaya. Menawi saking pamrayoginipun ing Raka Sidhe Pangudal-udal menapa dipun aturaken Janaka menika prayoginipun paringi ngampil awit ngemutana sejatosipun Kakang Semar menika papanipun ugi wonten ing Kayiwangan. Piyambakipun nggadahi kewajiban tumraping tontonan kasuwargan. Namung krana piyambakipun menika dados titah tumuli ngikhlasaken Kayiwangan dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Lah momen disuwuni ngampil wae ilang apane to Dik? Kula nuwun sewu lho. Mangke menawi jenengan mboten maring ngampil gamelan luka nontonan menapa dipun aturaken Janaka menika. Wah, kula kuwatos nek nganti Kakang Semar minggah wonten ing Kayangan. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho, Dik. Arjuna ulun maring adhawu. Apa ingin dadi karepaning Kyai Semar ulun ngudaneni Janaka? Oh alah net senet ing arep rabi kok ngrekasake wong gerang to Le. Ah baes bejane adimu Winala Gareng. Nggih matur nuwun nggih Pukulun. Anu Ndara, ampun kesupen pangirit Dewa Bagus. Setunggal malih Pukulun pangiritipun Dewa Bagus. Tanana liya kejabangat atmajaning Kakang Semar pribadi ya kuwi Sikumajaya. Mengko ulun ingkang bakal dawuh inggih ngestaken dawuh. Arjuna wonten timbalan. Kebat kita bali ana ing Karang Kadempel. Sak kedheping netra, sak keclaping tatit apa ing kita aturake. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Deboksa Sapa Cindhe Parijata Kencana. Sartaning gamelan Lukananta pepak kabeh wis prapta ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun Pukulun nyuwun pamit. Malah kula piyambak ingkang tedhak dhateng Karang Kadempel. Syukur di menawi gadah pemanggih kados mekaten. Jenenganipun Kyai Semar menika menawi gadah damel menika ugi sanes tiyang liyan kebrayan menika tasih kulit daging dika piyambak. Inggih Kakang. Kula ingkang badhe ngirit dhateng gamelan Lukananta kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Deboksa Sapa Cindhe Parijata Kencana. Kakang Rada dawuh kalahan pun Kumajaya kinen tedhak wonten ing Karang Kadempel. Tiyang sepuhipun gadah damel. Inggih, monggo Di kula dherekaken Di. Ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung iladal mboten kanthi kanyana-nyana menika rawuhipun anggir Gatotkaca. Iya Siwanoman kalian Bagong. Iya Siwanoman. Siwanoman dengkulmu mlocot iki Lurah Bagong. Heeh nyok. Malah nyok ora. Bagong aja kaya ngono sing nganggo tata krama. Niku arang niku momongan kula ket biyen kula momong sampean karo niku suwe niku. Apa iya? Nggih. Jaman Rama Wijaya mbiyen kula ya ngentutke niku. Saniki niku ya isih urip. Engko dipateni engko. Aja. Pateni. Wih lah iki Lurah Bagong menika ngendikanipun kok wit rumin tekan sak menika dereng ewah. Arang ya bentuke ngene iki, Man. Wonten menapa? Nggih. Kakang Siwanoman wonten dawuh. Aku tak nyuwun prisa karo Siwanoman. Inggih, babagan Siwanoman kuwi tresna ora karo Kyai Semar. Lho, panjenengan terus pundi lho? Kula menika rumangsane urung iso males kabecianing Kyai Semar Badranaya duk nalika nderekaken kula. Kula menika dados senopati ning Prabu Rama Wijaya.
Dugi sepriki kula menika tasih dipun paringi gesang menika matur nuwun sabab kula tasih pados wekdal kinarya males kesaenanipun Kyai Semar Badranaya. Dina iki Siwa Semar bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu? Iya. Sing dimantukke sinten? Aku. Lho, pikantuk sinten? Ki Lurah Bagong. Kirek. Ku ndak tok disiki ya ta. Aku ngerti jalan pikiranmu. Ampun ngaten. Ora ngono piye? Siwa Semar duwe putra angkat arane Bambang Senet bakal dhaup karo putra Ndrawati, putra angkating Kanjeng Prabu Kresna. Jenenge Endang Loro Temon. Ning kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Siwa Mayangkara. Lho. Lah sebabipun kula kadhawuhan menapa? Merga sak ngareping temanten lanang kudu sra-srahan kethek putih ingkang kudu joget. Waduh mati kula. Kula menika wis tuwa lho nggih. Kula menika wis tuwa wis ora kuat joget napas kula menika ngos-ngosan. Pun terus ditanting gelem ora gelem tak potho ndasmu. Aja ngono. Wah aku mung arep golek alasan kowe. Gelem ora man? Ki Lurah Bagong kula menika sampun sepuh. Wis ngerti nek kowe ku tek tuwa mung joget dhisik tok ndek-ndek ngono ta. Lagune sing cedak-cedak wae engko liwung. Us. Kok malah liwung barang. Gelem ora? Waduh, dos pundi? Yen Siwanoman ora kersa, tegese Siwanoman ora tresna karo Kyai Semar. Walah dalah menika awratipun wonten mriki menika. Nyatanipun kula tresna, yen tresna kudune tekan Karang Kadempel. Inggih. Kula manut siji meneh. Lho, menapa malih? Siwanoman kuwi duwe sedulur. Sedulure Kanjeng Rama Tunggal Bayu, Siwa Setubanda. Iso apa ora Sewu Siwa Setubanda diaturi rawuh ning Kendari Sada. Lho, menawi-mawi aji pameling namung sakedheping mitra nggih. Anoman eneng apa ngundang pun Kakang? Saka ing wana Tik Brasara. Kakang Setubanda ya piye? Nampa ature anggere Gatotkaca, Kakang Setubanda dina iki duwe gawe. Lho, aku entuk gawean apa? Ditumpaki manten lanang saka Karang Kadempel. Weh, ya. Iki apa e? Iki telale. Wah, iya. Telale iki nek yah iki ngene iki. Ora mendelik ngene iki, ngono. Wong edan ora. Weh lah iso notok telalene. Waduh. Kenapa Bagong Disemprot nganggo banyu e. Gajah Setubanda. Iki dulure Kanjeng Rama. Weh, mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setubanda Gunung Mainaka. Jajal werka lan sak piturute akeh banget bulus. Jimbong. Waduh. Ngawur wae. Piye Kakang? Waduh lah kepiye? Monggo yen Kakang ora gelem bantu karo Kyai Semar, tegese Kakang ora tresna karo Kyai Semar. Mingkari pisan iki nuruti kekarepaning Kyai Semar Badranaya. Ya, aku manut karo kowe Senggono. Monggo nggih. Geger madyaning Karang Kadempel. Kawula sak padusunan sami medal saking griyanipun. Nyumurupi gumarubuk suarane.
nenggih lampahing Gajah Setu Banda miwah Sang Anoman inggih sarengan wis prapta ning Karang Kadempel. Datan kantun nalika semanten wujudan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Ingkang mawa cahya, mawa mutiara satemah akarya hojat kang samya tuminggal. Datan kantun nalika semanten Alendra Sewu Negari inggih saglar madyaning Karang Kadempel nderekaken Sang Prabu Bisawarna. Temah gumuruh rame madaning Karang Kadempel katingal bombong Kelurahan Semar Badranaya. Yata laruta saking Gudha Sang Kurakula yen namutusa Sang Sri Kakang Semar kula ingkang sowan Kakang Ismaya. Manikmaya matur nuwun ya. Dene sak gedhagan iki kowe iso njunjung derajate wong tuwa. Inggih. Menjang menapa malih kula saged sabiyantu dhateng Kakang Ismaya. Iya. Tur dasaripun Kakang Ismaya menika sampun ikhlas lenggah wonten ing jagat kula ingkang mapan wonten ing Kayiwangan. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta menika Kakang Ismaya ugi nggadahi kewajiban handar beni. Syukur. Rama Pukulun kula ingkang sowan. Kamajaya, kowe engko kuwi dadi pangirite manten adimu Si Bambang Senet. Kyai Semar kula ingkang sowan, Kyai. Munyuk putih. Anoman syukur. Kowe wis gelem dadi tukang joget. Kon kene angel ra jamak-jamak kowe. Semangka pira wae tak entekke. Tandurane wong e. Bagong sapa? Gajah situ sini. Sapa kowe? Situ Banda. Situ sini. Kleru e. Wah komplit Pak Njaba wis wah. Ndara Werkudara ning njaba, Ndara Garkaca ning njaba. Iya. Gamelan Lokananta apik tenan Pak. Abang. Iya. Seneng aku. Ratu Sewu Negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang. Nang raine elek-elek Pak. Ya wis ben ora apa-apa. Sing penting Ratu Sewu Negara. Senet kelakon penjangkamu tole cah bagus. Matur nuwun Kanjeng Rama. Ora sandadak perlu piye-piye. Gajah Setu Banda kae tumpak ana Anoman kon joget ning ngarepe. Mengko ben dirit karo Kamajaya. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru kabeh wis cemawis. Ayo le budal ning Ndarawati. Monggo Rama kula dherekaken.
Wis barisane kok ora aturan kae. Anoman le bijik-bijik kok sak menake dhewe. Ngawur jan wis. Anoman ki jek tunjun. Lho nabuhi mempenge. Heeh. Wah ning ketok dawa banget Joko. Wah ya ngedapi-dapi tenan iki aku sing Arabia njaluk kuwi kok to. Lho. Arabi karo sapa? Mbok menawa entone. Senengane rasa warna-warna yo mlaku gong yo Jujug Darawati yo. Dampyak lampahing pinanganten kakung saking Ngarang Kadempel. Bambang Senet Nitih Kyai Setu Bondo ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Nalika semanten nadyan lurah nadyan Sang Anoman wis keladuk yuswa parandene ngenyon joget nganti kaya diketok-ketoke tenagane. Sang Bathara Kumajaya anggung angulataken lampahing Gajah Setu Bondo angiring lampahing temanten kakung. Ing wingking gamelan Lukananta kayu klepu Dewandaru Gedhang Mas Debok Swasa. Nalika semanten gamelan Lukananta tinabuh para Nalendra Sewu Negari cara balen Kebogira ngirit laku ning Piranganten. Ing wingking Raden Werkudara lumampah galiah-galiah kadhiraken Raden Janaka datan kantun Prabu Puntadewa. Ki Lurah Semar nalika semanten ngagem topi hansip mawi beskap tuwin jarik nalika semanten lumampah lon-lonan katingal bombong penggalipun Ki Lurah Nalagaring nyandang cara piyayi luhur nganggo blangkon nganggo klambi lurik nganggo jarik nganggo keris kuwalik parandiring mangke datane raos dening Ki Lurah Nalagaring Ki Lurah Petro Kantong Bolong semanten ugi Ki Lurah Bagong ingkang tansah gawe geger sangganing para kawula lumampah turut pinggir para kawula ingkang sami mirsani sinambi nggawa besek sinambi nampi dhuwit recehan Ki Lurah Bagong wis prateng negari Ndarawati. Kundang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Kakang Semar. Nggih. Iki anakmu apa piye? Nggih, niki Bambang Senet. Kuwi lah tobat. Lah kok ora mantra-mantra anake Kyai Semar, baguse ora mantra-mantra. Meh wae jambe sinigar karo adiku lanang Janaka. Kula niku ya nganti ora dipercaya karo tangga teparo. Anake Semar kok baguse kaya ngene. Ning ewa semono niki dadi anak kula angkat. Iya, Kakang. Nggih. Teng Jawi srasan pun komplit. Anak kula wis numpak gajah ing bisa tata jalma. Sapa? Gajah Setu Bondo, dulure Bayu, Ndara Werkudara. Ngarepe manten kudu dijogeti Wanara Seta niku Anoman. Kayu klepu Dewandaru Gedhang Mas Debok Swasa Pusti Ndepari Jata Kencana gamelan Lukananta sing larape adiku dhewe Manikmaya.
Ratu Sewu Negara saking negaring Singgela abdining Prabu Bisawarna. Prabu Bisawarna piyambak sing nglarapke pun komplit lah dalah. Lara temon bejamu. Wis ora usah dadak walangati gage tampanen. Tampanana katresnaning Bambang Senet cetha ingkang bisa ngaturake wong dadi penjalukmu ya ming Bambang Senet. Inggih. Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Senet kuwi bojomu le. Nggih, Bapak. Sesuk kamare nang jajare kamare bapak wae. Badhe menapa? Aku arep ngrungokke suarane. Man ya dicuthuk sirahe. Rasane semanding nek nang omahku. Bagong arep ndelok nek aku langsung wae ora dadak suara-suara. Wong edan kono kan. Sinuwun menapa kepareng kula badhe nampi astanipun ingkang putra mangsa borong Bambang Senet iki dadi darbekmu. Muga-muga tansah pinaringana barokah saka panguwasaning Dat Kamur Wendat. Nggonmu mangun bale wisma tansah atut runtut sih sinian tekan jaman apa wae. Raden, monggo kula aturi nampi katresnan kula. Indang loro temen nyata kowe kang dadi gegantilaning atining pun Kakang wong ayu. Kasinggihan wae. Oh, la edan. Wong tuwa-tuwa do dapusi karo bocah wingi sore. Wong wis dirabekke kok dadak aneh-aneh dadi Bambang Senet karo Endang Loro Temon. Namung nderekaken kersanipun inggih menika Raden Abimanyu Rama. Kula namung nderekaken kersanipun inggih menika pun Siti Sendari. Wis rasa dadak do cucu-cucuan Janaka iki lho, kelakone kaya ngene iki piye? Ngedan Abimanyu dadak mbingung wong tuwa. Nganti bapakmu tekan kayangan barang. Wah, cah kentir. Tariwangi nyabrang segara jebul ming. Wah, lemu dadi manten kurang tutuk. Kurang seneng dadak nganggo serah-serahan sing angel-angel. Semar ya ora ngandhake nek kuwi Abimanyu. Weh, nek kula ngerti wis kula omongke wau. Kula niki meneng wae niku ya gumun. Lah kok dadi kula ora ngerti kok malah dunekke. Apa ya, Pak? Ndara Bambang Senet ki Ndara Abimanyu. Aku wis ngerti ket mau jan. Ning aku nek omong atene ora rampung lakone. Ah, wis iki mesti sok ngene iki mutut. Wah, ya karo Ndara Siti Sendari. Sapa, Gong? Ndara Abimanyu karo Ndara Siti. Wah, wis memper. Wis. Ora iki do mlumpuk nang ngene ngabeh iki do arep ngapa? Kok ya iki ya ngapa to ya? Petruk iki takon jaga ning jaba. Dayoe pira, wedange pira kok malah melu rembugan nang kene. Oh, ayo wis Gong ya. Oh, senengane sok. Iki sinuwun sapa iki sinuwun Kumbina iki diparing. Iki sinuwun sapa? Raden Ndara Sencaki kek wedang. Heeh. Udawa iki wedang. Putih wae iki. Kok putih nyumbange men 50 iki. Ketok soalnya aku apa Udawa? Iya, ada. Sapa kae, Gong? Bengok-bengok kae. Endi? Kae. Wala, nek ra tak aturke sinuwun Ndarawati ra rampung-rampung lelakone. Ana apa, Bagong? Kang Raka. Lho. Kadangku sapa-sapa? Sinuwun Mandura.
Ngliga Kyai Nenggala ngamuk punggong Suratamta Nirbayana. Oh ya dalah karepe dhewe. Panos maning ganjalan sekertaning pamane blesanan. Kresna, kowe ngapusi karo Baladewa. Buku karepe dhewe gawe sungsang pawana balik kula ati balat. Balatara. Ketok lorekmu, ketok gedhokamu. Sing tok gadang-gadang manten saka Karang Kadembel. Aku ora mbok gadang-gadang iso mboyong anakmu lara temon. Nganti saiki dina samangka Bambang Sena lakon karo Lara Temon. Aku ora iso ngrabeke Leswana Mantra Kumara. Wirang bebarang aku isin karo Kyai Prabu Jayatana. Bae. Meneng ora? Wah, ajan. Apa ora kowe? Seru Petruk to suarane? Wong kok senengane muring-muring ya, Truk. Ayo kuwi. Sak penake dhewe lah. Lungguh. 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 Iya. Lah kene digetak Petruk kowe gila. Peleke ora. Mangsane. Panggri bengok-bengok omong kula. Iya Petruk, nggih. Sareh to. Sareh piye? Muni piye ki mau? Ora sastra-sastra. Koko Prabu latu sareh. Iya, sareh piye? Menika mboten pedamelan kula. Lho nek ora pedamelan kula ora gawe sapa tak takon? Nek udu gaweanmu gawene sapa? Nyatane Semar derajate kaceple iso ngaturake stra-stran sing angel kaya ngono. Aku ratu ora iso ngaturake. Lho menika mboten perkais mboten perkais santawisipun ratu karo kawula cilik, mboten. Ning menika perkais pambudidaya. Cetha yen Semar nggone golek mau dibantu karo para Pandhawa. Lho, mesti ki mawon Semar menika adiring Pandhawa kok. Lah iki aku ora trima, nek mboten trima ajeng napa? Lho, aku ngamuk ning Darawati, mengsaipun kula. Pun monggo. Ngamuke cara piye tak ladeni? Wis ngono wae ora iso jak rembugan apik-apik. Kula niku yo anggepe seprana sune dianggep ora wani gelut wae. Wani wae. Narayana iki mantan begal. Nyepelekke ora. Kok kowe. Yo, nek wis ngene iki malang krik ngene iki, yo. Ayo. Ayo nek nyatar ngobrak-abrik Ndarawati nek arep kaya cah cilik dindake ora kena ayo ngajak apa? Iki ya sing nantang aku sore mau. Wis gong wis rampung ya. Wis. Sikat sisan kowe. Wadak kowe ora. Ayo kancaku akeh sing do sengit karo sampean. Wong kok senengane ngegungkile galak, ngegungkile sak kepenake dhewe. Panjenengan pirsa mboten? Apa? Bambang Senen menika sinten? Lara Temon menika sapa? Lho, lah sapa? Bambang Senen menika Abimanyu, Lara Temon menika Siti Sendari. Wah, lah kok ora omong mau kowe ajan. Waduh, anakku. Kula nyuwun jawab. Kula nyuwun jawab kalenjang Lara Temon. Entuk ora entuk tak jaluk. Wis dadi bojone Bambang Senet ben ra urusan. Tetep tak jaluk. Aku ora entuk prawane Randha ya arep. Gong. Kepruken sirahe kok. Engko nek nganti nesu sing nesu sapa bapakne? Ora masalah ana Ndara Werkudara kok. Ajeng Rabi. Rabi Gong. Nggih. Bajigur. Anak ratu dituki kirek nyusoni. Setan kowe. Lesmana Bali. Kula ajeng Rabi Bali ya. Ora Bali ae. Biar.
Ngarsa madangi jagat mungup-mungup sapucaking wukir marebak bang sumirat kena soroting surya mega lan gunung paripurna den ya anak kula wis babar Ndara Abimanyu putranipun Ndara Kresna wis badar Ndara Siti Sendari mugi-mugi anggenipun sami mbangun Bale Wisma sami mangun bebrayan atut runtut sesinian ngantos muka jaman menapa kemawon pinaring ana momongan tutup momong putra wayah ya purnaning gati sura sudra janing kangrat Soh brasta tekaping ulah Darmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih Ndara ya Semar